pasangan Purnomo karo Samino top Marco top. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Arsana Arkana. Seperti biasa, tamplean rutin gitu. Judulnya sesuk ya, nek diupload judulnya. Oh, Arsana Arkana. Ngalah ke aku mau gitu. Nah, iya. Pemain internasional, pemain Panggung Garjo gitu. Maksudnya pemain Panggung Garjo gitu. Nah, sing ngalah ke aku. Gua tak bales iki. Set kedua tak bales iki. Deloken iki. Di subscribe tuh. Dan channelku berkembang. Ki paner ku mau. Ki bar iki Pak Indro kan karo bapak iki awak di wong loro. Oke? Siap. Ani, Pak. Siap. Hah? Balas dendam. Jawa. Awak di pasangan karo bapak iki. Sikat. Nah. Sikat.
Lur iki mau finale ditutup karo pemain iki Pak Indro. Nah, pemenang iki. 29 jam tengah Mas lawangan kanggo. Wis wae ya. Kata-kata untuk pemain Panggung Harjo Pak saya sebagai katanya pasangan Purnomo karo Samino top Marco top. Wis 29 Ya wis Lur, vlog dina iki tak tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.